Ya apa, Mbah? Ngukur kayu. Wah, gatel. Iya, ngukur kayu. Lah iya. Gatel apa piye maksudnya? Apa kok ular apa gak gatel piye to? Jadi ngukur kayu. Iya, aku ki ngukur kayu. Lah iya gatel. Gatel piye to? Kena ular apa piye maksudnya? Lah, ku piye to? Kok ki piye to? Iki ki aku ki ngukur kayu. Lah iya ngukur gatel apa piye? Gatel piye to kowe iki? Arek iso gatel. Mau dikai kaladin ya, Mbah? Wah. Iki apa kok omong niki apa kok omong niki? Jadi ngukur kayu. Iya, aku ki ngukur kayu, Bro. Iki lho, ngukur kayu lho, gedine piro? Lah iya, cuma ngukur kayak kaladin ya, Oh, lah ketu kaladin. Pedak. Lah kuwi engko malah reno-reno sing kok omong niki. Iya to, Mbah. Engko goleki Jenengmu ngukur GPU kayu. saandiane reno-reno iki. Ngukur kayu jaremu. Lah iya aku ki ngukur kayu lho. Aku Lah iya. ngukur kayu. Ngukur kayu ki piro bulate? Lah iya ngukur kayu iki. Lah aku piye to karek ngono ki? Lah jaremu ngukur Penampamu ki lho sing Iya to. penampamu ruwet. Tapi kayak kaladin itu seri kaladin roh. Adalah. Terhubung kerutu punya apa kok iso ngukur iki kayu. Lho, iki ki aku ngukur kayu bulate piro ngono. Lah iya ngukur kayu jaremu. Heeh, ngukur kayu aku ki. Digaruk itu to maksudnya. Wah, kan garuk piye to? Kayak Ngukur kaladin. kayu. Kalau kaladin Ngerti apa? apa ora golek